Pun rebapi Mas Agung. Iya. Kanda Ah. suasana. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Ora parepmu. Papujanku Hatiku susah mung kangen sliramu. Oh DNI kemasangan katresnanku pripun Ha eh. saking Loh. awak lokrarapi turu Iya. wayanganmu Ah. ngeridu hatiku rina wengi tak impi-impi aku dadak nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kan iso nambani. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bebujanku hatiku susah mung kangen sliramu. Rina wengi tak impi-impi aku dadak nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang iso nambani. Mas Agung, Pak Dekino njileh rek jare.
MC rang gorek, MC larang jarene. Sudah. Ya. Wong kuwi yen mung dilehke dak sia. Sing tak dilehki rekmu ora rek Mas Agung. Ning kono rekku kok ya. Kuwi yo Apik men Dir. walah. Iya Yuda ki yo melarat. Matur nuwun ya, Dik. Matur nuwun. Ora kok ayo njaluk kemaki. Ijen ora mejul sak yuta iku. Gampang. Masukin. Aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal layu ora suwe aku bali bisa semane ana ing Ngrantu anggenya kemputer temanten ngratut busana Nalendra. Busana kasatriyan dereng purna. Langkung-langkung para pengombyong ya ora kersa tetembangan. Terpaksa pepundhen nggo mriki. Pak Bayan